sukmana mangadine luwih ana sasmintaning sun jagat wasesaning Upadara paman Harya Sengguni ayo ndadekake kagiat pengenira si paman manira wiji wenten ngajengan manira paman Patih Plasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesemban kula anak Prabu Duryudana miji dhateng wiswanipun ing ngabdi ing kepatihan pun ingkang ngabdi pun Patih Harya Sengguni saestu tumaratap raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan nalika wonten ing Jawi kadidene ron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika paduka nggir kepareng ingkang bapa cumadong dawuh pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina Paman Plasa Jenar nggih kadiparan anggen si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiti negari Ngastina mula diagi matura marang manira samendhang aja nganti ing karempit Paman Patih Harya Sengguni nyawa-nyawa jimat kula anak Prabu menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakar lunggering nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegladena lager daning amprang sawanci-wanci praja paduka temping marang muka mboten badhe anggepuk kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir ndadosaken bombong raos ing manah mboten langkung pakaran ingkang utama tindakna slawase lan kaprayogakna anggon nira ngadheng ngarsaning manira Paman Patih Plasa Jenar kula non anak Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ing ngabdi kepatihan ing Plasa Jenar nggir kawula non Bapa Ngrembandurna sarawujeng andika Bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ngastina ngaturaken karaharjan arawujeng andika wonten praja Ngastina Bapa Ngrembandurna Bapa ing Sukalima astaka swala sila bertapa swal gimbal sumorante hawela lha nun inggih ger tansah pinanenganing kawidadane ring sambikala swanipun ingkang Bapa ing Sukalima mangga widodane skala sowan kula namung paring ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina nggir anak Prabu Duryudana kula dampi karya bombong raos ing manah amawahana kabagyaning lahir batos kula mboten langkung kasekicakno anggen jeng andika lenggah Bapa Ngrembandurna kula nan sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Datulaya negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekicakno anggen jeng andika lenggah wonten madyaning Datulaya negari Ngastina Ka Prabu Karna Basusena Yayi sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Awangga namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos ing manahipun ingkang rayi mboten langkung kasekecakno anggen jeng andika lenggah Ka Prabu Karna Basusena sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Awangga apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Kartomarma lho diwenci sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartomarma namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampanana lan wratakna mring kadang ingsun Parasata Kurawa ing bodhang gandung sebo lan tatanan para kawula nayaka punggawa aja nganti ning padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu semban kula nun mangke Rama Prabing Mandaraka sarawuh paduka Rama Prabing ingkang putra ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Rama Prabing Mandaraka Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu jagat wasisaning Ubathara wayatur jagat
Iki nggih. Kula tamya karya bombong raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka. Anggen patuko ngaturaken pasegan dhateng tiyang sepuh. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka. Namung kepareng ingkang Rama ngaturaken pudya pangastawanipun tiyang sepuh kula aturi nampi nggih. Anak kula, anak Prabu Duryudana. Kula tampi kula cancang pujahing weni. Dumawahing wijang Rama Keting Werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayiwanan. Ingkang mekaten Rama Prabu ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dinten samangke paduka Rama Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Mituruti menapa ing sampun kula aturaken lumantar nawala. Bilih rek lenggan samangke kula hamboyongi dhateng rawuh paduka Rama Prabu ing Mandaraka. Jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat. Nggih, wonten timbalan ing adau. Sasampunipun ingkang Rama nyurasa nawala ingkang sampun paduka paringaken dhateng Rama ing Mandaraka, kumejot raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka. Dene dinten sakmangke jeng ngandika anak kula ing Ngastina nimbali sowanipun ingkang Rama ing Mandaraka. Anak Prabu, wonten menapa? Dene kadingaren ingkang Rama dipun boyongi sowan wonten negari Ngastina. Menawi wonten perkawis tumunten kababarna menapa wonten ing pasewakan negari Ngastina menika mangke badhe ngrembak tata kaprajan miwah negari Ngastina. Menapa wonten ingkang badhe anjungkeng kawibawanipun anak kula ing Ngastina. Nggih. Wiwit saking negari Mandaraka prapta negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang Rama ing Mandaraka kejawi namung enggal kula nampi sabdanipun anak kula ing Ngastina. Inggih mekaten. Ingkang Rama ing Mandaraka nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama ndika anak Prabu ing Ngastina, anak kula Duryudana. Monggo kula triyambabaraken ingkang sejati. Pasewakan menika ngrembak perkawis menapa? Nggih, anak Prabu Duryudana. Handra ingkang ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Nyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Rama ing Mandaraka. Nggih. Kula sampun titip getih setetes daging setampel. Anak kula Banawati sampun pinengku minangka dadi garwa ing Ngastina. Mila sampun ngantos anak Prabu menika miji dhateng sowanipun ing Rama ing Mandaraka ing Wancirina nadyaning Wanciratri kula boten badhe selak. Monggo kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Wonten menapa dene jeng ngandika anak kula ing Ngastina ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun nggih. Rama wonten timbalan. Mboten kanthi kanyana-nyana. Ingkang putra ing Ngastina dinten sakmangke nglampahi lelampahan ingkang boten kekirangan. Namung kula menika selaminipun gesang dereng nate saged anampi wujuding kanugrahan. Namung boten kanyana-nyana wonten ing dinten anggara kasih ingkang sampun kepengker. Nalika kula mapan Indra, kula nampi sasmitaning dewa bilih dinten samangke Jawata badhe matedhaken wujuding wahyu. Inggih menika wujuding kanugrahan ingkang nami wahyu cakraning rat Rama Prabu. Jernyatanipun kula menika dereng nate sesambetan kelan wujuding kanugrahan. Kula badhe nyuwun mriksa mbok menawi Rama Prabu ing Mandaraka saged ngawuningani wahyu cakraning rat menika menapa lan dayanipun menapa tuwin ginanipun menapa tumrap ingkang putra ing Ngastina. Menawi boten klintu miturut alokipun para ingkang sami mangertosi mbok menawi boten namung lepatipun ing Rama ing Mandaraka nanging ugi lepatipun para brahmana para pandhita resi ing sami ngendikaken. Iya. Menawi ngaten cakraning rat menika mujudaken wahyu ning Kanalindran. Mbok menawi mekaten nuwun sewu. Lajeng Jawata ingkangipun paring sasmita menika kala wau menapa namung nyasmitakaken menapa wonten dawuh sanes saking para dewa. Rama yu utawi kanugrahaning dewa. Cara menapa ing kedah kula lampahi. Lajeng menapa ing kedah kula tindakaken supados wahyu menika mangke saged manjing angganipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka. Alah dalah.
jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Nuwun pangapunten nggih. Leres ngendikanipun anak Prabu Ngastina, anak kula mantu bilih. Jengandika sampun tinuding dening para Jawata supados angupaya wahyu. Menika tegesipun panjenenganipun anak Prabu Ngastina menika sampun katarimah gesangipun ketitik. Boten wonten alindra sanes ingkang sinasmitan dening dewa kejawi namung anak kula ing Ngastina. Menika satunggiling kanugrahan. Mila boten wonten cara sanes kejawi namung kedah ngupaya wonten pundi dunungipun wahyu. Namung nuwun pangapunten. Nuwun pangapunten. Wahyu menika dumawah wonten ing jagat menika ingkang kedah nampi sak ngertos kula. Inggih menika namung pitataning jalma, unusaning titah, mantasaning menungsa. Menika ingkang kedah nampi wahyu. Sabab jarwa dasaipun wahyu menika kanugrahaning dewa ingkang pinaringaken dhateng titahipun ingkang sampun saged nglampahi gesangipun kanthi sae. Netepi kewajibanipun kanthi sae. Tegesipun yen dadi ratu ya dadi ratu sing becik, yen dadi patih sing apik, yen dadi pendhita ya dadi pendhita sing becik. Menika badhe nampi kanugrahaning dewa. Ning nuwun sewu, tuwuh tandha pitakon salebeting manahipun ing Roming Mandaraka. Jengandika kok pinaringan sasmita badhe nggayuh kanugrahan menika kula nuwun sewu. Mboten ngiyas lho nggih, mboten ngiyas. Kula mboten ngilani mboten. Mugi-mugi dewane ora kleru alamat. Inggih. Liripun kados pundi? Nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina menika tapa brata mboten nate. Anak Prabu Ngastina menika prihatos mboten nate. Selaminipun gesang wiwit kuncung ngantos gelung, jabang ngantos celaprang. Anggenipun gesang menika rupian-rupian seneng-seneng mboten nate tumindak ingkang sae. Nuwun sewu lho menika. Nggih, mboten dados menapa, malah kula remen. Rama paring pangandikan kados mekaten. Lah kok dewa maringi sasmita dhateng Nalindra Ngastina menika kula nuwun sewu, menika mangke menawi klintu dewane sing nampa dosa. Inggih, nanging nyatanipun kula nampa sasmita. Mila menika samangke gandeng mugi-mugi dewa menika mboten sisip. Gandeng panjenengan sampun pinaringan sasmita, mila kula matur wahyu menika sing wajib nampa pitataning jalma unusaning titah. Luwih-luwih menungsa sing ora nate kelepetan dedusan menika tartemtu badhe nampi kanugrahan. Inggih. Sebab tumrap kula nggih, wong arep gayuh kanugrahan menika kedah saged nglakoni telung perkara. Menika kemawon dereng kantenan pikantuk kanugrahan. Tigang perkawis menapa kemawon. Inggih menika ing sinebat lila, wani lan kurban. Lila menika menapa? Lila menika tegesipun piyambakipun anggenipun gesang wonten ing alangan padang menika sampun lila dhateng pejah gesangipun. Emut yen to urip menika mboten tuku, ora utang, ora nyilih. Urip menika namung dipun paringi sing gawe urip. Mula wong urip ning alam padang menika lila tegesipun ikhlas lahir batosipun. Sugih ya lila, melarat ya lila, bungah ya lila, sedih ya lila, rekoso ya lila, kepenak ya ikhlas. Menika wong urip. Inggih. Monggo racak-racakipun tiyang gesang sak mangke menika sampun boten ikhlas dhateng gesangipun. Contonipun kados menapa? Lho kathah. Contonipun kathah. Upami kula tak matur, ana wong kepenak sithik wae ngucapake syukur karo sing gawe urip wis ora gelem. Ning ngrekoso rong dina wae le nyebut sing gawe urip nganti kaya metu-metu telake. Inggih, menika wong urip ning alam padang. Menika tegesipun gesangipun boten lila. Ategesanipun gesang wonten ing alam padang menika boten ikhlas kaliyan ingkang peparing. Lajeng wani. Wani menika semang-semang samar-samar mengko gek. Menika sampun boten badhe sumanding. Aku tumindak ngene mengko gek kaya ngono, aku tumindak kaya ngono mengko gek kaya ngene. Menika sampun boten dipun penggalih dhateng tiyang menika kala wau. Ingkang dipun penggalih, aku tumindak kaya ngene iki bener lupute tak pasrahke karo sing gawe urip. Mongko racak-racake sakniki wong-wong niku do nganggep awake ponakane sing gawe urip. Liripun, kowe engko nek ngene dosa, cangkemmu disogok wesi. Kowe engko nek ngene dosa, sirahmu dikepruk palu. Lha apa ndek iki wis ngerti apa piye? Inggih. Mula sedaya tumindak menika dadi pasrahaken dhateng ing panguwasa ingkang ngakarya jagat merga bener sejati menika bener tumraping sing gawe urip.
kasinggihan mekaten menika sampun boten wonten. Lajeng kurban menika menapa? Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah weweh. Paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring teken wong kelunyon, paring buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih. Inggih, sakmenika ki sampun boten wonten. Menawa sampun boten wonten contonipun. Sakmenika wonten tiyang ingkang sugih bondo bandu dipun puruki tiyang boten gadah. Tumuli tiyang boten gadah menika nyuwun dana prabaya dhateng ingkang sugih bondo bandu menika kala wau. Ning sing wong sugih niku mesti ngucap, "Nyo, kowe tak keki ning aku dongakno entuk iliru sing tumpuk matikel-tikel." Lah tegesipun peparing menika sampun dados dol tinuku, adol bondo, tuku donga. Menika sampun boten sah. Mongko nyatanipun ujaring para sepuh sami nyebataken yen kowe ngulungke tanganmu tengen, tanganmu kiwa aja weruh. Yen kowe ngulungku tanganmu kiwa, tanganmu tengen aja nganti ngerti. Tegesipun wong peparing menika aja duwe milik sesulih sarta aja duwe milik diwales karo sing diwenehi. Menika raca-racaipun sampun boten wonten. Inggih, menika kurbaning lahir, kurbaning batin, dana driyah weweh utawi kurbaning lahir menika sami sinebut dana driyah weweh. Kurbaning batin menika manembah dhateng panguwasaning Gusti Kang Akya Luka, anut kapercayanipun piyambak-piyambak, wekdalipun piyambak-piyambak, tata carane dhewe-dhewe. Nuwun sewu. Panjenengan napa nate minggah sanggar pelanggatan setunggal wulan sepisan, sesasi sepisan? Inggih. Lah menika nggih. Mila kula matur tiyang kembali kedunungan Wahyu menika kula nuwun sewu kedah resik njaba lan jerone. Tegese njaba menika laire ya resik, jerone menika batine ya resik, ora kena kelepetan dedusan. Upama ta kelepetan dedusan mesti age-age nyuwun pangapunten dhateng panguwasaning dat Kang Purwengdat. Menawi itu lho mekaten kula kedah kados pundi Rama Prabu. Nuwun sewu. Gandeng panjenengan sampun sinasmitan gayuh kanugrahan nadan kados menapa ta lair batosipun anak kula mantu ing Ngastina menika nanging kedah dipun leksanani amargi sampun tinuding dening para Jawata. Sinten ngertos bejo bejane wong bejo menika mboten saged kinten dhateng sinten kemawon. Sapa ngerti menika dadi ketrimane anak Prabu Ngastina tanpa nganggo resik lahir lan batin tumuli wahyu manjing angganipun anak Prabu Ngastina. Nanging nuwun sewu. Wahyu menika nek mapan kanggane wong dosa, wong sing ora resik lahir batine niku ming sedhela. Niku ming sedhela. Agan tumuli oncat. Bawadariyo wonten dawuh. Ketingalipun badhe paring pangandikan menapa? Nuwun sewu nggih. Kula menika gumun, panjenengan menika sampun Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina. Kok tasih ngrembug wahyu lho. Kok tasih ngrembug wahyu? Menapa panjenengan menika ngraosaken dereng kedunungan wahyu? Tumrap kula panjenengan menika sampun kedunungan wahyu kanikmatan, sampun kedunungan wahyu katentreman. Sugih bondo, sugih bandu dadi nalindra, wenang nepak bun-bunane wong sak negara. Kula nuwun sewu. Menawi paduka pikantuk sasmita wahyu menika tumrap kula sampun ngantos dipun penggalih. Panjenengan menika wahyu menapa kemawon sampun cumandhak wonten ing nganggo paduka anak Prabu Ngastina. Dados ratu menika sampun kewahyon. Panjenengan badhe menapa-menapa menika sampun keturutan. Tur dasare ratu. Kok dadak ketayalan tekan ngalas, ketayalan tekan guwa, nyemplung segara ming nglakoni tapa brata. Tumrap kula sampun sakmenika wahyu sampun ngantos dipun penggalih lenggah wonten ing dampar sila tumpang kendangan dengkul dawuh menapa-menapa kasembatan menika tumrap kula sampun wahyu kanikmatan. Nggih. Matur sembah nuwun. Mangke piye? Sengguni kula wonten dawuh. Kok beda penemumu babakan wahyu karo salya? Lha nuwun mahapunten. Saben tiyangipun menika nggadahi pemangke piyambak-piyambak. Nek miturut kula anak Prabu Duryudana menika sampun kedunungan wahyu. Pancen bener, ora kekurangan ing bab apa wae. Nanging tumrap aku sing dirasake anakku mantu Ngastina Duryudana kuwi ming kanikmataning lair. Batine suwung kaya bumbung wong wang. Ora duwe kekuatan apa-apa. Mongko batin mau kudu diweni kekuatan sarana tumedhaking kanugrahan. Lha nuwun sewu. Wong urip ning alam padang menika sing dirembug babakan lair, aja babakan batin. Tumrap kula babakan lahir sampun kecekapan. Nggo ngapa kok golek kecukupaning batin menika kagem menapa?
Tiwas kecukupan batine ning laire ora kecukupan tumrap kula malah kedungsang-dungsang uripe mboten guna. Sampun. Wahyu Cakraning Rat menika kula nuwun sewu, mboten sadigayuh, mboten sadigayuh. Tumrap kula nggih. Panjenengan dados Nalindra, panjenengan kagungan putra, benjang ing gumantiku Prabon inggih putra panjenengan. Menika sampun pernatan kaprajan pundi kemawon, ora usah dadak ketayalan gayuh kanugrahan. Matur sembah nuwun, Bawaduna. Wonten dawuh. Bawaduna gadah mangke menapa? Wah, gandhok bleguduk suaru gembel, semerante awela. Lha nuwun sewu, Gen. Estunipun menawi paduka anak Prabu menika ngrembak perkawis wahyu kula menika nuwun sewu radi mboten pitados kalian wahyu. Bawaduna mboten pitados kalian wahyu. Inggih. Sebabipun menapa? Kula mawi dasar. Sedaya para lenggah ingkang sami mapan wonten daturya menika. Sinuwun Prabu Salya, Adipati Harya Senguni sami ngrembak perkawis wahyu monggo. Ning nuwun sewu menawi Begawan Durna dipun dawuh pados ngrembak perkawis wahyu menika, kula nuwun sewu kula mboten pitados. Kosik to Kakang Durna sampeyan ki pendhita kok ora percaya karo wahyu. Lho, penemune wong ki dhewe-dhewe kok Adipati. Penemune wong ki dhewe-dhewe. Para brahmana liyane do percaya karo wahyu kok sampeyan ora percaya. Monggo. Perkara pendhita brahmana resi kabeh liyane padha percaya karo kanugrahan, ning aku tumrap aku rada ora percaya. Ora kok percaya, mung rada ora percaya. Dasarmu apa kok rada ora percaya? Aku tak takon karo sampeyan. Sing wis tau tate gayuh kanugrahan, sing wis tau tate kedunungan kanugrahan, aku tak takon karo kowe. Wahyu ki wernane apa? Wujude apa? Lanang apa wedok? Ayo wangsulan. Lho, wahyu ki seprene iki ya urung ana sing ngerti wujude apa. Nah, tegese wahyu ki mung pengaran-aran. Ora iso digagapi wujude apa? Kaya ngapa? Wujude apa abang, apa putih, apa ijo, apa biru? Ora ana sing padha ngerti. Mung padha ngarani iki jenenge wahyu Cakraning Wahyu Cakradiningrat. Wahyu Widayat. Sing ana ki Wahyu Cakraningrat. Ta mau kok disebut Cakradiningrat? Ning nggonku dalane kuwi. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Kakang. Kuwi kabeh ora ana wujude, kuwi kabeh ora iso digagapi wujude. Kosik to, sampeyan aja ngeyel. Wahyu niku ana. Monggo. Kula ya bakal percaya nek wahyu menika pancen ana. Waton kula iso gagapi wujude. Lah nek sampeyan kepengin ngerti wujude, sampeyan mesti tau tate teng Karang Pradesan. Lho, Karang Pradesan enten apa? Nek wonten wong do milih dadi pengareping desa utawa lurah nika mesti wong-wong desa do turu teng pinggir sawah mung ngenteni cloroting pulung wahyu sing tiba ning calon lurah sing eneng desa niku. Nyatane ya numusi tenan. Wah, niku jenenge masyarakat kurang gawean. Lho kok iso nganten. Lah wong turu nang omah wae kepenak kok dadak turu nang pinggir sawah. Do ngenteni clorot. Dik Pate, niku dudu napa-napa. Nek niku jenenge lintang alian. Ora usah dadak ngenteni pilihan lurah. Sampeyan niku nek ora ana mendhung nglekar teng lapangan. Mengke tengah wengi jam 12 jam 1 menika teng clorot kok banget ora karo-karoan niku lintang alian. Niku clorote tekan ngisor. Niku wong golek kodhok. Ora kok lintang alian. Nika lho sing batrane kenging bathuk. Nggih. Niku anggere mengo ya clorat. Wong golek kodhok clorot kok diarani wahyu. Wis sampean niku pancen ngeyel kok. Nek saniki nek pancen sampean ora percaya karo kanugrahan niki mboten perkara percaya karo ora. Nggih. Ning sampean kudu iso menehi penemu. Anak Prabu Duryudana menika nuwun sewu entuk sasmita babagan kanugrahan. Piye carane kanugrahan menika iso tinampa dening anak Prabu Ngastina. Kanugrahanipun naminipun Wahyu Cakraningrat. Menika wahyu ning ratu saged nurunaken wijining Nalindra wonten ing Nusa Jawi. Nuwun sewu, Ger. Menawi paduka anak Prabu menika sajak rekaos sangenipun badhe gayuh kanugrahan, menapa mboten langkung prayogi kula nggadahi go pratikel menawi anggen paduka gayuh kanugrahan menika kala wau dipun wakilaken kemawon, Ger. Dipun wakilaken kados pundi? Lho, dipun wakilaken sinten ingkang trep lan pantes boyong kanugrahan menika kala wau tumuli kaparingaken dhateng jengatika anak Prabu Ngastina. Gusik Durna, gusik. Kowe aja gawar ngawur. Ngendi ana lumrahe ngatasé wong gayuh kanugrahan kok diwakilke kuwi ora bakal iso kelakon. Lho, menika mbok menawi kok. Anak Prabu Ngastina mboten purun tapa brata, mboten purun prihatos. Lajeng ingkang prihatos upaminipun Adipati Harya Senguni menapa kula menapa anak Prabu Karna. Tumuli kula pikantuk kanugrahan. Tumuli wahyu kula aturaken. Menika inggih saged to. Lah dalah kuwi cara tatanan ngendi? Cara tatanan Sokalima. Kowe iki aja ngeyel.
ora ana alame saksuwene aku urip ning alam padang kok wahyu kok gayo kok diwakilke. Menawi mboten saged dipun wakilaken sakmenika ngaten mawon. Gane anak Prabu Duryudana menika kagungan putra. Monggo jare Wahyu Cakraning menika nuwun sewu wahyu ning ratu. Anak Prabu Duryudana mboten pikantuk kanugrahan mboten menapa-menapa. Ning turune anak Prabu Duryudana menika saged gayuh kanugrahan Wahyu Cakraning Rat. Menawi turunipun anak Prabu Duryudana inggih menika wayah kula Lesmana Mandra Kumara pikantuk Wahyu Cakraning Rat. Tan wurung mangke Lesmana sasampunipun gumanti keprabonipun tiyang sepuhipun badhe nurunaken wijining Nalendra wonten ing Usa Jawi menika. Sinuwun Prabu Salya. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngarabawana. Wonten dawuh, Ger. Sasampunipun jengandika Penembahan Sukalima paring dawuh mekaten. Kadidene lumampah ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang raos ing manah kula. Prayata panjenengan mathuk menawi sampun kula aturaken. Kula rajang, kula cumondhong, kula mathuk tuwin kula gathuk kaliyan pamanggipun Bapa Penembahan Sukalima. Wah, syukur, Ger, syukur. Mangke rumiyin, Ger. Kula nuwun sewu menawi jengandika menika badhe pasrah dhateng Kang Putra babakan Wahyu Cakraning Rat. Nuwun sewu lho mboten ateges kula menika ngiyas dhateng wayah kula pun Raden Lesmana. Panjenengan prisa piyambak lagak lagu lagianipun ingkang Putra. Menapa sekintenipun ingkang Putra mangke saged kasembadan gayuh kanugrahan. Kedah wonten ingkang ngampingi lampahipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Mila babakan menika kula pasrahaken Bapa Penembahan Durna. Syukur anggenipun badhe mulang muruk dhateng pun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Babakan gayuh kanugrahan Wahyu Cakraning Rat. Lha inggih ngestaken dawuh. Aja mung waton sagu lho Begawan Durna, aja mung kandheng ning pangucap ning kababaro dadi pakarti. Yen tanpa mbok ulang putu kula Lesmana Mandra Kumara ora bakal bisa kedunungan Wahyu. Oh inggih, inggih. Mbok sekedhik mangke kula badhe nuturi. Caranipun tiyang badhe gayuh kanugrahan inggih menika Wahyu Cakraning Rat. Kuwi tenan aja mung kandheng ning pangucap lahir batos sinuwun mboten badhe dora matur dhateng sanipun Sinuwun Prabu Salya ing Mandaraka. Pamandarya wonten timbalan. Dinten iki ugi kula nyuwun sowanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kula nuwun ngestaken dawuh. Kliran ana madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman ploso jenar meninggi nggih anak Pamandarya. Wonten timbalan nggih. Anak kula Lesmana sampun kepareng sowan wonten dhatu ing negari Ngastina. Kasinggihan mekaten. Tumuli katimbalana ingkang sekawit boten purun sowan. Nanging radi kula jiyat tumuli kula aturaken ngersa maduka anak Prabu kula sowanaken ngersanipun anak Prabu ing Ngastina. Paman ploso jenar. Aja sok tumindak kasar lawan atmajaku Lesmana Mandra Kumara. Nun inggih sedaya kalematan diagung pangaksa minggir anak Prabu. Nggih. Anak Hanung Hanindita. Bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Lesmana padha Kandirarja sapraptamu. Anakku Lesmana Mandra Kumara. Nun wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama. Kandirarja sapraptamu. Tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk. Ya tak tampa. Pangestunipun Rama Tampanana. Kula pundi wonten ing jimat paribeh dayanana ing kasantosan Rama. Apa sababe dene kowe ditimbalan dening Kanjeng Rama miturut ature eyangmu Pati Sengkuni? Sira atmajaku ora gelem sowan kelawan ramamu. Jernyatanipun boten dipun timbali kanthi secara langsung. Namung lumantar eyang Pati mila raos kula tida-tida. Anggen kula badhe sowan ngersa maduka Kanjeng Rama. Lahir batin nggon kumiji lawan anakku lanang. Matur sembah nuwun Rama. Ya. Kula rak sampun matur to nggih, kula menika mboten goroh. Ingkang Eyang Plasa Jenar mboten badhe tumindak goroh. Nggih Eyang Pati nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Putuku nggih Padhararja sapraptamu. Sinten menika? Eyangmu Salya ing Mandaraka. Oh, Kanjeng Eyang Salya.
Wilujeng yang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo. Ya tak tampa pangestune yang Tampanana. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogan mung ngadhep ngarsane wong tuwa Buyunggil. Sampun boten kirang sekeca yang. Oh, putuku Ngger. Putuku Lesmana Mandra Kumara padha rarja sak praptamu ana ing datul negara Ngastina iki. Lesmana Eyang Penemban Duran Durna. Nuwun mangapunten ketrikel. Ora apa-apa. Durna. Eyang Penemban Durna wilujeng bekti kula konjo. Oh iya tak tampa. Pangestune mbahmu Tampanana ya, Lesmana. Kula pundi engga jimat paripe. Sejatosipun kala wau kula nembe dolan dhateng Sukalima. Loh, kowe malah iki mau lagi dolanan ning Sukalima? Nggih, nanging pertapan suwung mboten wonten sinten-sinten namung Mbah Putri teng Jawi. Mbahmu Putri ning jaba. Wis ben ra apa-apa, kowe ora bakal lunga tekan ndi-ndi. Ya meneh sak kiwa tengening pertapan Sukalima wae. Nggih, kula wau ngerti Mbah Putri ditumpaki cah cilik-cilik. Ya wis ben ra apa-apa karang Mbahmu Putri iki wis ora rosa, mula isane ya ming tumpaki cah cilik-cilik. Nggih, aku wis ora tau aku. Nggih, Yang. Prayoga nggonmu lungguh ya, Lesmana. Sampun boten kirang sekeca. Lesmana padha rarja sak praptamu. Siwa Karna Basusena. Iya. Wilujeng bekti kula konjo Wokar piye? Karna. Iya tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Rama. Piye? Menapa badhe paring ganjaran? Menapa badhe paring pidendhan dhateng ingkang putra? Pun Lesmana Mandra Kumara kaget sotaning manakula. Kula tinimbalan sowan wonten ing Datulya Negari Ngastina Kanjeng Rama. Lesmana wonten dawuh dirembugan jroning Datulya ngrembug perkara wahyu. Lho. Wahyu? Ya. Pripun wahyu pegatan apa dos pundi? Dudu wahyu jeneng wong nanging kanugrahan. Mula dereng paham. Kanugrahan menapa Rama? Wahyu cakraning rat ing dipasrahake sarta pun Rama nampa sasmita saka dewa. Yen to pun Rama kudu golek kanugrahan kang aran wahyu cakraning rat. Wahyu cakraning rat? Iya. Dayanipun wahyu menika kinarya menapa? Bakal pinardawa kamulyaning wong atuhamu. Turun-turunku bakal dadi nalindra. Mekaten Rama? Iya. Lajeng kersanipun gandeng wong atuhamu, ramamu wis ora kuat nglakoni tapa brata sarta prihatin. Dina samengko utusan sarta dadi rembuganing para pinisepuh yen to ingkang kudu golek wahyu dudu kok pun Rama nanging sira kulub Lesmana Mandra Kumara. Kula? Ya. Kula kedah pripun golek kanugrahan? Caranipun kados pundi Rama? Slaminipun gesang kula menika mboten nate nggayuh kanugrahan. Eyangmu Sukalima ingkang bakal nuturi lawan kowe. Oh, Lesmana, wonten dawuh Eyang. Wahyu kuwi ngomong bakal tumurun ning wana Krendayana. Wana Krendayana. Mitra sasmitaning dewa, wahyu kuwi mengko bakal tumurun ning wana Krendayana. Lah, kowe kudu nglakoni tapa ning wana Krendayana. Tapa bener prihatin. Semedi. Oh, pinten jam? Loh. Ora jam nanging kuwi ukurane dina miturut pitunganing para pendhita, pitunganing para brahmana. Wong lakoni semedi kuwi paling sithik suwene 40 dina 40 bengi. Kowe engko nglakoni semedi ning tengahing wana Krendayana. Oh inggih, saga ta? Inggih saga. Bagus nek pancen saga, tegese kowe niat gayuh wahyu cakraning rat. Inggih, kula nyuwun rencang 3. Tapa ki ora entuk ana kancane, ora entuk ana
Ruwange. Lah kok dadi golek kanca kok dadak diitung 3 karepe piye? Kangge cegah lek kalian kuna genep sekawan rak saged remi. Hus. Wah, lah anak ratu kok senengane kaya ngono lho. Namung nganggo etungan kok mboten mawi arta. Ning ora kena. Sing jeneng tapa brata, apa ta sebut tapa kuwi? Sak tata wong papa. Tegese nglakoni kaya dene wong papa Ngulandara. Wong ora duwe papan, wong ora duwe dunung, wong ora iso mangan, wong ora iso ngombe. Wonge papa Ngulandara kuwi nglakonana kaya wong tapa. Oh, ngaten. Menawi mengaten kula nggih mboten mangan, mboten nedha, mboten ngunjuk. Ora. Kawan dosa dinten. Aduh. Kula pamit pejah kemawon Yang. Lho kok dadi pamit mati ki piye? Ming tapa 40 dina 40 kok pamit mati? Kula menika nggadahi mah. Mah piye? Sakit weteng niku lho Yang. Nek mboten maem sedinten kemawon weteng kula perih. Kok kon tapa 40 dina 40 bengi niku padha karo kula nglalu. Wah, lesmana sing jeneng wong tapa kuwi aja gagas mati karo urip. Merga wong tapa kuwi wis dipasrahke marang panguwasaning dat Kampur Wengdat. Upama mukti ya muti, upama mati ya mati. Tegese wis ikhlas karo lahir batine. Ngono kuwi wong lakoni tapa. Yang bate pripun Yang? Lah monggo dipun penggali nek kinten kiyat ya dilakoni, nek mboten kiyat inggih mboten dilakoni. Monggo teng alas niku piyambak dhewe. Alah. Kok nyemelangi timen monggo alas menika nggen kewan galak, jim setan priprayangan. Terus kula ijen tanpa kanca sithik-sithika. Mboten beto napa-napa wis ngelih dumadakan ditubruk singa. Rama, piye? Kok kedah ngaten lampahan ingkang kula sandhang. Kowe kudu kuat. Yen kowe kepengin dadi ratu lan turun-turunmu besok iku dadi Narendra, kowe ora kena gresah gresula. Kabeh mau minangka dadi panggasah pangungkaling jiwa. Nggonmu bakal dadi calon Narendra ning negara Ngastina. Nggih. Saku. Inggih Rama. Aku duwe anak kowe banget bombong yen to kowe iso sagu lan iso nglakoni tapa gayo-wayo Cakranirat. Bakal tak unggah kowe ning panggungan. Yen sira anakku Lesmana kuwi iso boyong wayu Cakranirat dina kuwi uga pun Rama lereh keprabon sing dadi ratu ning Ngastina. Anakku lanang Lesmana Mandrakumara. Nggih. Seneng ora atimu? Mboten patiya. Sebab apa? Lah wong totoh nyawa kok ming dijoli dadi ratu. Kula nek mati teng alas wis ora iso ngrasake dados Narendra Yang. Mbok nggih nggawa kanca siji-siji mboten napa-napa. Ora kena ya, Nger. Tetepno pangestimu kowe kudu wani lan kowe kudu iso nglakoni. Ya. Merga kowe kuwi kudu napake kamulyane anak putumu. Yen sesuk kowe kedunungan Wahyu Cakranirat, kowe kedunungan Wahyu, kowe lungguh dampar. Apa ora bombong? Anak putumu besok tetep lestari lenggah dampar ke Prabu Negara Ngastina. Apa ora seneng pikirmu? Iso njunjung derajate wong tuwa, iso njunjung derajate yange ya kuwi anak Prabu Duryudana. Kowe dadi anak sing bakal iso nyuwargake karo wong tuwa, Nger, Lesmana Mandrakumara. Inggih. Piye? Nggih menawi mekaten kedah kula lampahi. Kula sagah. Sagah. Tenan? Inggih. Inggih Yang. Ora ana kancane kowe dhewe ta apa ning wana Krendayana? Inggih sagah. Angsal beto radio. Lus. Nggo ngapa kok? Arep apa kok nggawa radio barang? Inggih ngrungokke lagu-lagu. Cah enom saiki iki jan. Nggih, ora entuk, ora kena mangan apa-apa. Suwene 40 dina 40 bengi. Sadurunge 40 dina 40 bengi kuwi kowe bakal entuk keterangan kedurungan Wahyu apa ora? Nggih, ngestaken dawuh Yang. Sagah. Ning Eyang ampun tebe-tebe saking kula. Lho, wong ora dikancani kok ora entuk ado-ado karo kowe iki piye? Aku ya ora bakal tekan wana Krendayana.
upama aku njaga lan kahananmu ya sak jabaning tapel wates alas wana Krendayana, sak jabaning alas Krendayana mau aku lagi gelem nunggoni karo kowe, ora kok cedak-cedak. Wong nggih. Kawan dosa dalu, kawan dosa dinten. Waduh. Nggih, Rama. Piye? Pun tekad-tekatan. Pun kula wis gumaleng ing kekarepan sarta kumandeling tekad kula. Matur Kanjeng Rama, kula saga. Sagu tenan. Saga Rama. Nglakoni tapa ning wana Krendayana nganti entuk tumurning kanugrahan. Inggih. Lahir batin. Lahir batos Kanjeng Rama. Anakku Lesmana Mandra Kumara. Wong tuwa gawe marem wong tuwa. Ya kaya ngono kuwi anak sing iso mikul dhuwur mendung jero karo wong tuwa. Nggih nyuwun pamit. Madal paselan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Angsal salin busana to yang. Oh entuk yang kowe bakal kepengin gawa klambi utawa kowe bakal gawa nyamping utawa kowe bakal kepengin gawa busana apa wae entuk. Kowe salin apa wae ya entuk ning ora kena mangan, ora kena turu, ora kena ngombe ya Lesmana. Nggih ngestaken dawuh. Sekalian kula manggawake mori. Lho. Nggo ngapa? Radi jembar nggih yang sing setunggal nggo lemek linggo, sing angka kalih nggih buntel kula. Kowe iki aja omong kaya ngono to Lesmana, kowe iki tetekno atimu, kuatno lahir batinmu. Aja goreh rongeh. Inggih ngestaken dawuh. Sing tatak tangguh-tanggun anak Duryudana aja wedi mati. Inggih ngestaken dawuh Rama. Kula nyuwun pamit Rama. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Prabu Salya kula nyuwun pamit. Ya nggih surti ting ati-ati duga-duga digawa. Kene yang Mandalaka percaya lamun sira putuku bisa kasembadan nglakoni tapa ning wana Krendayana. Eyang Pate Sengkuni kula nyuwun pamit. Nggih ngatos-atos nggih kula ya jane ora mentala. Bocah durung ngerti apa-apa kok wis kantapa ning wana. Nggih nek mboten mentala kula mangkirimi panganan. Kula mangke ndak nampi dukanipun anak Prabu Duryudana. Oh inggih sampun yang kula nyuwun pangestu. Inggih ngatos-atos sampun kados lare alit. Siwa Prabu Karna Basusena kula nyuwun pamit. Lesmana. Kekarepanmu kuwi tekakno tekan tekad, merga tekad kuwi pok ing karep. Wong ki wis nekat apa ing disetya bakal kasembadan. Oh inggih ngestaken dawuh. Tetepno pangestimu ya nggir, anakku bocah bagus. Inggih wa. Eyang Durna kula nyuwun pamit sampun ngantos negaken dhateng kula. Lampah kula dipun adol nggih Eyang Durna. Oh iya mengko tatutke. Yen perlu nggawa para Satakura saperangan supaya padha mesanggrah ana ing tapel wates wana Krendayana sinambi njaga karo kahanan Lesmana. Rama. Nggih. Kula nyuwun pamit. Ora sarangis. Ning arep mangkat apa cangkeme mewek-mewek. Anak ratu kok jireh jingeng. Nggih mboten. Kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu Rama. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Inggih. Madal paselan boten kampir wonten ing kasatriyan badhe jumujuk wonten ing wana Krendayana. Ya tak balang puja sesanti nirbaya nirwikara salaku Candra Lesmana. Benar ya. Wonten dawuh nggih. Melang-melang raos sing manahipun ingkang putra Ngastina kados ninggal jabang wonten tepi ning Balumbak. Raos kula mboten mentala nyumurupi bidalipun anak kula pun Lesmana. Lajeng kepareng paduka kula aturi ngodol. Kula aturi ngodol lampahipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kurawa kula aturi mesanggrah wonten tepis wiringing wana Krendayana. Beto sangu sak cekapipun sami suka parisuka pesta Ndrawina sinambi anilingaken karna menawi wonten menapa ing manduk dhateng anak kula Lesmana Kurawa sampun ngantos karunden damel ngestaken dawuh. Betul lho. Wonten dawuh, Ger.
kedah netepi dhateng pangandika paduka anggenipun badhe nuntun dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Oh inggih inggih. Mboten ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lare alit Kakang Prabu Karna. Yayi, tanpa dipun dawuhi ing ora ngawangga kemareng badhe bidhal wonten Wanengkara Kendayana manunggal kan Prasata Kurawa ing wigatos njagi dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kula semanggaken dhateng Kakang Prabu Karna ing awangga. Rama Prabu, wonten dawuh nggih. Kula kanthi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra. Ngrembak ingkang wayah Lesmana Mandra Kumara. Monggo kula dherekaken Dimas Kartomarma wonten timbalan. Budhana kang padha seba ingsun kundur kedaton kawula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartomarma. Purna gati ning pananggilan. Sanudra kundur kedaton jeluk saking dampar kula kinapit gambaran gading kadheraken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ingkang sami ngambil ubatraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak Sri Narata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Narata wau. Kakang Pati Udawa. Wonten timbalan Yayi Mas. Ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Prabu Indrawati. Yen to atmajaku ing parang Garuda anggir sombo ya kusuma kilat moko. Bendran saka ing kasatriyan parang Garuda. Kula piyambak mangertos. Malah kula ugi mireng bilih jengandika Yayi Mas kaliyan ingkang Raka ing Widara Kandhang. Supados angulari wonten pundi lenggahipun anggir sombo mula rasa dadak wedi kangelan. Dawuhing Kanjeng Prabu cetha yen to aku lawan Kakang Pati Udawa ora dikeparengake kundur marang Projeng Ndrawati yen ora bareng gandeng astaning anggir sombo. Bebasan minggar gumedhun jurang menawi perlu wana dipun sasak kemawon. Menawi sampun ngantos wangsul dhateng negari Ndrawati menawi dereng pinanggih kaliyan anak kula pun anggir sombo sewang-sewangan laku monggo Yayi Mas kula dherekaken Kakang Pati Udawa iya. Can Sata Kurawa Setyaki dasar para nyata Kartomarma. Arantak-arantak laku ning Prawadya Bala Sata Kurawa arep menyang endi lan duwe sedya apa? Setyaki ana parat. Iki wadi tumraping sapa wae. Lan sapa wae ora keparengake ngerti apa ta sedyaning Sata Kurawa nrajang tapel wates negara Ndrawati. Kena tau pamake bakal nglakokake dom sumruping banyu. Lho gedhe sujanamu bapamu. Yen to pancen kaya mengkono aku tak waloka karo kowe ning kowe wene ana dalan karo Sata Kurawa. Waton bener becik sedyaning Kurawa, aku ora bakal wegah menehi marga lawan Sata Kurawa. Setyaki ana paran. Kurawa ngetutke ya kuwi putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Nggone bakal mapan ana ing wana Krendayana. Wigatine apa? Bab perkara kuwi aku ora bakal prasaja nglawan kowe. Yen ngono ora bakal tak wenehi dalan. Kowe ngopo kok nyegat para Sata Kurawa? Goleki mendrane anggir sombo, ya anggir kusuma kilat moko. Nggone tindak saka kasatriyan parang Garuda didhawuhi dening Kanjeng Prabu Ndrawati kinen ngupaya menyang endi lenggah anggir sombo. Gandeng dina samengko ora ana pawongan ingkang dak takoni menyang endi lenggah anggir sombo. Dina iki aku ketemu karo Sata Kurawa, mongko aku ngerti watak wantuning Kurawa. Ingkang watak angkara budi candala. Ora sah dadak mbok tutup-tutupi nggonmu mlaku iki mesti kanthi duwe sedya kowe ndelikake anggir sombo ya anggir kusuma kilat moko. Kanthi pawadan kowe nderekake putra Ngastina ning sejatine kowe ndelikke putra Ndrawati. Setyaki. Aja ngawu gawar ngawur parap. Nadyan wong akeh padha nyebut yen to para Sata Kurawa kowe kulina tumindak angkara nanging ora duwe milik marang putring Ndrawati. Rasa kagan gunem tanpa guna. Ngaku apa ora? Yen aku ngaku penak awakmu, yen aku ora gelem ngaku lara apa sing tok jaluk. Wah, pancen kowe niat bakal gawe regejegan karo Sata Kurawa. Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Kartomarma rasa kagan gunem sing tanpa guna. Ora gelem ngaku kowe ndelikke anggir sombo, babati gamanmu gulungi genderamu. Lena pangerawut tebak danamu kene marganing patimu. Singalena prapteng lalis Kartomarma.
Surtaya ngosak asik barisan Kurawa. Bamayu. Tandang ana kridaku mati dene aku para kethuke sing banter. Aja gleleng Cecaki. Kaltomal Mocul Tayu kalah karo kowe. Nek Dulma Gati dulung kaluan. Ora usah kowe kan bebangal. Kowe iso ngalahke karo Setyaki Bumi Langit tangkep. Oke, kowe iso ngalahke Dulma Gati Loti Tawal tangkep. Ayo, ngalno dadamu matek dening aku. Yo tibakno. Semplot jajamu. Woi dia. Woi lokno. Go kaman. Oke. Bacok silamu tibakno. Model. Woi dia. Gila cindasmu tibakno. Model.
Oh ya lek apa-apa dikapak-kapake gak apa-apa karemu kepiye iki? Kowe gak ngantem blas aku izin. Diplesani piye semene aku ayo ngantem. Ngantem liya sakalemu. Ora bakal tak tinggal loncat. Dilmo gati lan tak antem ilang bebalang. Bolo. Wah! Bolo. Hot! Wah! Ayo! Hot! Wah! Bubar mawut ora iso dikukup ketemu sapa ma pinanggih Setyaki man mboten nrimah raos sing manah kula Kurawa dipun dakwa ndelikaken anggir sombo mila ngantos dados perang ngantos dados Bandayuda Setyaki kowe wis perang sampun panjenengan kok mboten mrisani kaliyan kula mbola atur mrisani niku lho raine wis bonyok-bonyok kaya ngene kok mesa diarani urung perang loro atiku. Pengareping prajurit kok rawani perang isini-sini. Mundur. Sertayu inggih, Man. Kowe ya perang. Mungsuh Sencaki. Saya tuwa awake kaya ora saya suda karosane ning saya kuat. Saya kenceng otot bebayune. Tangane nganti kaya gandhen besi. Oh ya perang apa jajan. Ya rasah lara ati. Wong sing jeneng dilokke ngono iki kok njer lara ati. Sampeyan niku pate mung gaweane iso dawuh. Ning gak pican-picana kula durung tak ngerti lho sampeyan niku pelang niku durung tak ngerti lho, Man. Kula wis totoh nyawa. Ketemu sapa? Ketemu Sencaki. Sencaki kula jotos diajane gak apa-apa. Jotos laine lha apa-apa. Balang kula sumbal, Sencaki aku ki ya Cenopati, elek-elek aku ya Kadang-nata. Ayo nek pancen kowe wani karo Durmagati balesen legane atiku. Bles. Udan jengkulmu mlocot. Bles niku ngantil. Oh. Sing diandel rai kula. Didupak rai kula, plok kula bengok salusane. Wah, saking lolone. Kok macep klakep mau, cangkem kula dilolohi sikil, Man. Mak slep wonten sak sandale Setyaki. Edan tenan. Barang tiba kula candak diajal. Kali dhewe niku dicekel sila kula bleseke nggen lemah set ngoten. Diantem Sencaki. Dudu Sencaki, Man. Lah sapa? Tangane gedhe kaya menungsa. Nganggo suljan. Sapa? Wani ora aku nyebutke. Lah wani modal apa kula? Pokoke ana. Kula la trima kula. Ning kula ya arep latirmu arep ngopo wong kula ming wayang. Ha iya. Sing nglakokke dheke. Oh, berarti sing ngantem dalange. Aja celu-celu. Kula sampean lah dilakokke ning jero kotak bosok mligi tikus. Iya, ndane ngayel. Sapa ta? Oh. Ora wani nyebutke jenenge. Sapa sing arep maju? Citraksi, "Geman." Arep maju po? Mung suwe. Barisan Kurawa diosak asik karo Setyaki. Amon Suramrata jejak Suramrata mimbang yen apa-apa padha-padha. Mrene to. Omongan kok ning jero kotak mrene. Geman. Iki mungsuhe ora baen-baen lho. Sapa? Setyaki. Wah. Nek Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh Setyaki dodo kalah niku memper. Nek Harya Citraksi jajangan dipandang sebelah mata. Wah. Bengi iki ketoke kowe arep menang. Sing kandha? Aku. Nek nggugu cangkem sampean, hus. Mesti kula remuk, Man. Ning arep dikaya ngapa kula tetep netepi kewajiban. Wani mungsuh Setyaki. Sesuk tak medeni apamu? Setyaki kerubutan sawadya balon.
Ndorowati, Ndorowati. Kelakon mati. Dening asu aku. Wis cek minggat kono. Aku iso jantungan lho. Kowe megap-megap ngono ki aku ya melu ngampet ambegan. Kelakon gathah siramu Gateng. Tata go gegateng siramu mati draw. Iki ngopo senanangan iki? Kakak dudu Setya ki. Iki ora mangling mantune Sengkuni. Patih Udawa Raden. Patih Udawa. Setya ki ngendi? Raden Setya ki saya sing kon ganti aku. Terus yo jotosan karo aku. Udawa? Nggih. Kowe meng patih. Aku Pangeran Pati. Kowe jen njaluk mati cara piye? Kelakon tinju ngakhirat nyawamu. Raden kula tak caos prisa nggih. Piye? Menika penontone tesih kathah. Monggo sampeyan nek perang kalih kula, piyai sementen iki do batin mesti menang kula. Mergo do batin mesti menang Udawa. Ning nek nganti sampean menang, sampean padha karo ngresiki penonton wayang. Mergo piyai semene do gelo kabeh. Gelo kula kalah, mergo kalah Rucitraksi, terus gelo kok nanggap dalang pekok. Kok iso? Lah Citraksi kok menang karo Udawa, nggih to? Terus nek nganti do gelo karo wayang, sampeyan kalih kula mlebu nang kotak ora ditanggap nganti bosok. Mang pikir. Monggo nek ajeng perang monggo menang sampeyan ya ora apa-apa, ning wayang ora bakal ditanggap karo masyarakat. Mergo dalange wis ngawur. Oh iya ya. Ha iya. Lah terus apike? Apike rasa perang sampeyan mang mundur ning wayang tetep lestari. Oke. Bapak niku arep napa? Bapak kuwi lho apa jenenge? Mbasan. Tutu. Bapak. Baguse. Tutu. Bapak. Bathukmu. Tutu. Bapak. Iyalah. Oh baiklah. Bapak baiklah. Ngarmuni baiklah yo angel sama-sama. Kathok tutu. Katiasan tutu. Kasatriyan tutu. Apa to? Kalau begitu, oh. Aku tak bali, aku tak ngalah, sing penting wayang tetep ngrembaka. Sip. Oke, salam perdamaian. Ya. Penakno lungguhmu rasa melu-melu, aku ya ora tak rasa melu-melu. Ah mengke nek takoni Patih Sengkuni. Sesengkuni kok tak omongin nek aku wis perang tur aku wis kalah. Nek ora percaya, tonyone cangkeme. Oh iya. Penakno salam nggo keluarga ning omah ya Udawa. Ya, nggih setaken dawuh. Sehat-sehat kabeh to keluarga? Sehat. Sesuk malam Kemis nek kowe selo ning nggon aku. Lho, enten apa? Aku elektonan. Oh nggih. Tak undang ke penyanyi sing lemu-lemu. Nggih. Apa ya? Jujur. Tutu. Jumat. Tutu. Sip kuwi lho, jos. Penana aku tak bali ya. Ngatos-ngatos ae. Kula majuman. Terus Udawa omong kali kula. Raden Citraksi niki penontonnya isih akeh. Aja nganti penonton iki bubar. Sampeyan
perang bali ngalah kali kula. Mergo nek sampean perang kali kula, sampean menang, penonton sampean iki resik ora ana sing delok. Siji wayange ngawur, loro dalange peka. Terus sateruse ora bakal ana wong nanggap wayang mergo wayange wis awur-awuran. Mula mbangane wayang niku mati, tidak ada yang menanggap. Luwung kula mundur ngalah ning wayang tetep merembaka. Betul kan? Ngono to? Nggih. Betul. Kono minggaten. Karena lunga aku weruh raimu iki jijik kan. Maksud lu? Aku nek gagas kepinteranmu kowe iki kadang nata ning goblok. Lah wong diapusi ngono karo Udawa kok percaya? Mboten percaya ning bareng kula nalar ilmiah man. Secara menurut edukatif dan lokomotif. Wah iya. Lokomotif nabrak cengelmu kuwi. Wis mundur aku wegah apane kowe. Ora arep ngundang Citraksi kon perang. Bola-bali ming mirang-mirangke. Nggih pun ora ngundang ora apa-apa kok. Wong kula ora perang ya ora paten. Perang yo anane yo ping lolor terus kula mesti kalah kok kon kula muja maju. Sampe naik dhewe ora. Dur, wonten dawuh. Rene le. Nggih. Pripun man kok kaya pucet? Gagas adi-adimu aku kok mumet sirahku. Nggih. Kurawa ketemu Setyaki. Citraksi napa Setyaki? Setyaki. Kurawa ketemu Setyaki. Kleru. Pati kok le omong kok kleru. Ketemu Setyaki terus dadi perang gedhe le. Kurawa bubar mawut ora karo-karuan kowe maju Setyaki undurna mengke riyen. Perkara gelut ki gelut ora wedi karo Setyaki. Ning jane sing go rebutan apa? Ming dalan. Napa dalan iku mung siji niki? Napa dalan iku mung siji niki? Kudu dadak perang karo Setyaki yang kepengin Kurawa liwat dalan mriki. Nggih napa ngoten apa mboten? Lho lah iya, lho keh dalan liyane ning Ngalang. Ngalang ngene nek cara kula luwih becik Ngalang bangane dadi regejegan. Lho ngoten kok. Golek apike mawon. Bangane perang kali Setyaki ning nyatane kalah. Wah, tiwas nabuh tambur ngunekke srompret. Munyobrang-brangan ning ditonton karo para warga kawula. Negara Ndarawati Kurawa kalah kocar Kanjeng mboten pirang-pirangke. Mbok sampeyan wong tuwa niku aja seneng nonton wargejegan doan. Mbok golek dalan liyane wong Kurawa niku dijak Ngalang ya ora ngresula kok sampeyan niku malah gawe perkara. Nggo, liwat dalan liyane aja liwat dalan mriki. Oh, kurang gawean methuke Setyaki man. Sode 21 dina. Mula to kayangan dandang mangore panas bawane. Nganti gawe bubar mawuting Sang Hyang berkasaan Jim Setan Priprayangan lah kok jebul. Bareng aku kekalangan Malaya niti priksa kelawan Wana Krendayana ana sawijining satriya ingkang nedheng tapa brata. Dadi awa panas ning jroning dandang mangore. Ora panglingi kaya putukul Semana Mandra Kumara nggih padha raja sak praptamu sarta widodha nggonmu nglakoni tapa brata aja gelo atimu yen aku njugarake nggonmu laku prihatin Lesmana. Nyuwun pangapunten panjenengan menika wewe menapa sanesipun menapa bangsaning Jim Setan tobat. Aku kuwi dewaning Jim Setan Priprayangan aranku Pandya Betari Durga. Wo eyang Pandya Betari Durga. Iya pancen mengkono. Kok rawuh mriki mongko kula mboten bakar sate gagak. Tobat padake demit wae. Nadyan ora bakar sate gagak nanging aku kena perbawa nggonmu nglakoni tapa brata. Lesmana, kula wonten dawuh yang apa to kang mbok gayuh? Dene sira nglakoni tapa brata ning telenging Wana Krendayana kene. Mugi andadosna ing kawuningan yang kula dipun dawuhi dening Kanjeng Rama supados gayuh kanugrahan ingkang nami Wayu Cakraning Rat. Mila kula tumuli dipun dawuhi supados nglambat apa wonten telenging Wana Krendayana yang tobat. Dadi kowe nggonmu laku tapa kuwi nglakoni gayuh kanugrahan
kasinggihan mekaten. Lah terus niatmu kepiye? Dene kowe tapa nganti kawasa ngrawuhake parang panjenengan ulun. Ulun rawuh krana dandamawre ketaman gara-gara Lesmana. Eyang piye? Gandeng panjenengan menika nggih Jawata, nggih dewa geneping Jawata Tridasa watak nawa mila. Kula estunipun boten kiyat nglakoni tapa. Kula boten kuat nglakoni priyatin. Pun tigang dinten iki kula boten mangan napa-napa. Kowe aja goro, aja goro. Wong papan nggonmu tapa ngisore mbleder kulit kacang. Kowe iki anggere tapa apa ya nggawa panganan? Dipun kintun medal GoFood. Sobat kaya aneh-aneh temen lho. Nggih. Terus wigatimu gandeng panjenengan menika dewaning para dewa utawi dewaning panggoda pangrencana. Mbok inggih paduka welas kaliyan kula yang aku kudu welas piye? Panjenengan sowan wonten ing Kayiwangan nyuwunaken wahyu dhateng Bathara Guru supados wahyu dipun paringaken dhateng kula. Nek kula kudu kon lakoni tapa suwe-suwe kula iso mati teng mriki yang saestu. Kula nyuwun pambiyantunipun Yang Pandya Bathari Durga keparenga budi daya wayu sumados mandhap wonten ing jana loka mapan nangganipun ingkang wayah Lesmana Mandra Kumara Eyang. Yana Dewa ya tobat. Sejatine ora ana lah kowe ngatasé wahyu kok digayuh mongko sing gayuhke panjenengan ulun. Wahyu kuwi digayuh sarana nglakoni tapa brata nanging gandeng sing nyuwun lak kowe putuku bocah bagus. Ya ta yen pancen kaya mengkono aku bagel mungkaning Kayiwangan. Tak suwunke wahyu cakrane ras supaya gelem anjing angganing putuku Lesmana Mandra Kumara ning ana syarate. Syaratipun menapa? Kowe gelem lakoni apa ora? Inggih kula purun tenan, inggih saestu Yang. Lair batin, lair batos. Syarate besok lamun kowe wis tekaning pati, ragamu dadi panganing baju barat, sukmamu dadi balaning Bathari Durga, gelem apa ora? Waduh. Kula dados demit. Iya pancen mengkono dadi balaku, dadi jem setan berkasaan tegese kowe ora entuk kasuwargan. Dos pundi menika mung ngari gelem apa ora? Yen gelem tak gayuhke wayu, yen ora gelem ya wis kono gayuh dhewe. Nggih pun mboten napa-napa. Kula sesuk nek mati raga kula ben dadi panganing baju barat. Sukma kula dadi balaning Bathari Durga niku sumpah kula Yang sineksen bumi langit. Kumrasa ing antariksa kae sayekti dududan sinemeni ya Lesmana. Nanging kae para dewa lan para absar ingkang padha nekseni marang ucapmu wis ora usah ndadak kuwatir. Aku tak munggah ing Kayiwangan Suralaya tak suwunke marang Sang Hyang Pikulun Jatimurti babakan wayu cakrane mesti manjing ning anggamu. Kowe ngenten ana ing kene aja kuwatir yo ngger putuku bocah bagus matur sembah. Ketap-ketap ing akasa batobat. Warnane biru maya-maya ora mblerengi nanging padange meh padha karo srating Sang Hyang Pratangga Pati. Iki apa? Iki kok dadi narik marang kawigatenku tumuli mudhun ana ing jagat. Yen pancen kowe wujuding pulung, yen pancen kowe wujuding teluh praja, kowe ngaku sapa? Nyuwun pangapunten Pandya Bathari. Destun temen dene paduka mboten wuninga dhateng jasad kula. Mugi andadosna ing kawuningan kula nampi dawuhipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jatimurti. Bilih wonten ing wana Krendayana wonten 3 peranganing satria ingkang nglampah tapa brata. Satria menika kala wawang gayuh kanugrahan tumuli ingkang abdi didhawuh supados anyalira wahyuning Kanalindran. Anyalira kanugrahan inggih menika kanugrahaning Kanalindran sinten ingkang badhe dados kasuwarganipun ingkang abdi sayekti menika ingkang kiyat
nurunaken sujarahing Nalindra wonten ing tanah Jawi. Pandya Betari ing abdipun Cakraningrat. Tobat Wayu Cakraningrat. Des likur dina tobat. Nganti kaget atiku bareng kowe ngaku yen to jenenge Wayu Cakraningrat biyo-biyo. Inggih, mila mekaten kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa gawe legul gawaning ati. Ora lan pangestu tampanana. Mula mendingga jimat. Paduka piranganing Jawata nadyan kayiwanganipun mapan wonten ing jagat nanging Pandya Betari Durga menika dados jangkeping dewa Tridasa Wataknawa. Wonten menapa dene Paduka tinggal bagi minggah sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Cakraningrat ngerti ya. Kraya-raya tunggu prapta ning kayiwangan kuwi sayekti aku mung melas kelawan kahananing putra Nalindra ing Astina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara nggone laku tapa ning telenge wana Krendayana. Aku ora ngudaneni panyuwuning Lesmana tan wurunga ingkang geger kuwi wadya balaku merga kaperbawan tapaning Lesmana Mandra Kumara. Tumuli aku merepeki kelawan Lesmana. Lesmana matur kelawan aku yen to wis ora kuat nglakoni tapa lan aku dijaluk supaya mbantu kelawan Lesmana Mandra Kumara. Ya kuwi dadi sarana tumurune Wayu mapan anggane Lesmana Mandra Kumara mula kepasang yuk katuju ing inu. Dene lakuku ketemu karo kowe Cakraningrat. Dina samengko ora usah dadak kowe kraya-raya kowe ngupaya papan kasuwargan manut karo lengking ciptamu. Nanging dina iki manuta kowe mapana momong marang jagating putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Yen to kowe gelem manjing anggane Lesmana Mandra Kumara kowe njaluk ijalapa bakal tak turuti waton kowe sembada momong lan Lesmana Mandra Kumara ya Cakraningrat. Punten. Kagiat raos sing manah kula dupi Paduka Hyang Adipa kulun paring dawuh mekaten. Monggo slaminipun kula mangertosi tumedhaking kanugrahan menika estunipun boten wonten ingkang sarana pineksa kedah manjing angganipun titah. Kanugrahan menika nintingi sarta milih dhateng kasuwarganipun piyambak anut dhateng wekasing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Amargi pukulun menawi kula momong dhateng jagadipun satriya ingkang watak angkara budi candala. Mboten ateges kula menika nyengsarakaken dhateng kula piyambak nanging dayanipun wahyu menika mangke badhe ngobar jagat saisinipun. Nanging menawi kula leres anggen kula mapanaken kasuwarganipun ingkang abdipun Cakraningrat tan wandi badhe ambabar katentreman. Mila kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged mituruti menawi dados ngendikanipun Pandya Betari Durga. Tobat. Kowe aja ndudul marang kampurkaning Betari Durga lho, mung kari gelem apa ora? Kowe mung kari gelem apa ora gelem ayo tak boyong. Nanging yen ora apa kelakon aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Kowe ngerti to watak wantu ning Betari Durga? Yen to aku wis duka, tobat aku ora mawas sapa kowe. Kowe ora manut karo pangrehku, aja takon dosa kowe bakal ngruda paripeksa karo kowe. Nyuwun pangapunten paripaksa kula nilar papan mriku ing mawon. Ipun yang napa pun pikantuk damel tobat Lesmana mbok menawa dudu kanugrahanmu kok nggir. Ketika aku wis ketemu karo Wayu Cakraningrat, wis adu arep wae. Sing jeneng dudu rejekine wae tetep isih mrucut saka tanganing eyangmu Pandya Betari Durga. Mrucut dos pundi? Kula kok mboten ngertos pikajenganipun Pandya Betari Durga. Tobat Wayu Cakraningrat mlayu Lesmana. Mlayu saka eyangmu Pandya Betari Durga. Wola kula bojone mawon ya. Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng. Raden Samba. Ayo kaget uluning kenge Jawantah merpeki jeneng para Anggir Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka. Purhananira lamun ulun pangejawantahing Wahyu Cakraningrat ing wis nampa duta saka Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah dinuta supaya prapteng Madyapada anyalira kanugrahan ingkang wujud wahyu ning Kanalindran. Raden gandeng putra ing Ndarawati wis nebus sarana tapa brata semedya ning tengahing wana Krendayana. Mara ulun nedya njajal momong lawan jagating putra ing Ndarawati ya Raden Samba. Nanging wanti-wanti pitungkasing Wahyu Cakraningrat wong kang wis kedunungan wahyu mono kudu isa nyingkiri watak sombong umuk drengki srei dahwen metakil pati upen lan sak piturute kudu tansah
nengenake marang sifat sabar, ikhlas lan tansah narima ing pandum, narima ing lelakon ing wis dikeparengake dening panguwasaning kodrat. Mula Raden, ulun bakal njajal momong lawan jagating putra ing Ndarawati, nanging wanti-wanti apa kang dadi pitungkas ulun iki mau mara gage gatekno. Ulun percaya nadan sira isih laku tapa, nanging sira isih medhanget apa ing dadi pangandika ulun Raden Samba, ya Raden Kusuma Kilatmaka. Wengakno jagatmu aku manjing momong lawan salirane Raden Kusuma Kilatmaka. Nangis tungkara wayah Bathara Jagat. Ladalah. Sasuwene nggonku laku tapa Brata, aku nganti ora ngrungokake sumiliring angin lan swaraning sato kewan galak ning tengahing alas. Lah kok iki mau tanpa kenyono-nyono gunemane pawongan ingkang ngaku wujuding Wahyu Cakraningrat. Mongko wanti-wanti weling akeh-akeh kelawan putra ing Ndarawati. Waduh. Lah apa iki dadi kahanan kasunyatan nomosi kekarepanku nggonku ninggal kasatyan ing Parang Garuda. Laku tapa Brata pengangkah aku bisa pikantuk kanugrahan wujuding Wahyu Cakraningrat. Lah kok jebul tinemune dewa ngudaneni. Oh, ladalah. Aku bali marang Projeng Ndarawati matur Kanjeng Rama Prabu. Sampun gerah ing penggalih kula nilar kasatyan mriku mboten kok nuruti keremenan pribadinipun Samba mboten. Namung kula ngupaya wujuding wahyu. Sampun pikantuk kanugrahan Rama, kula pikantuk Wahyu Cakraningrat mesti rinangkul lungayane anake lanang. Dirangkul dening Kanjeng Rama didama-dama dideng-deng kaya kendhang. Saya ditresnani dening wong atuwaku sinuwun Prabing Ndarawati. Lah kepiye meneh wong nyatane Samba kuwi ya dadi anak sing ditresnani. Ora ana putra Ndarawati sing ditresnani ngungkuli karo Raden Samba kuwi ora ana. Mula ya saya marem penggalih Kanjeng Rama, tur dasare aku entuk Wahyu Cakraningrat. Tumuli aku bakal matur kelawan Kanjeng Rama. Rama, Paduka Rama Prabu sampun kuwatos. Kula sampun pikantuk Wahyu Cakraningrat tegesipun benjang saklengselipun Paduka Kanjeng Rama kula ingkang gumanti keprabon. Kula kiyat lenggah dampar Ndarawati. Sasampunipun mangke kula langsung keprabon, anak kula ingkang badhe lenggah dampar keprabon ing Ndarawati tegesipun Ndarawati mriku mboten badhe keliya. Ndarawati mboten badhe dipun lenggahi dhateng sinten kemawon, nanging badhe pinardawa kamulyanipun turun Ndarawati. Sak turun-turun kula benjang. Saya njayeng bawana, saya kalokengrat. Lan tak kira yen aku sesuk lungguh dampar kepraboning Ndarawati, kuncalaning asmaning Prabu Samba ngalahke karo sinuwun Ndarawati mestine. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Lah kok ora jumbuh karo pasuryanmu, Raden Samba? Nggonmu bagus mun tata lair nanging gelaring batin isih sasapan watak angkuh, manggan, mentalan lan sombong. Ketitik lagi wae nampa pitungkas saka panjenengan ulun. Lah kok wis ngecomang deleming ngandar-andar ngendukur ucape Raden Samba katon nggone ngungasake marang jiwaning putra ing Ndarawati. Raden njaluk pangapura, aku ora kuat ngomong jagat Raden. Waduh. Jebul wong meper karo kekarepan ki angele ra jamak-jamak. Ya bener ngendikane wong tuwa kuwi nek sing jeneng watuk kuwi iso ditambani nek watak kok. Rumangsaku kok kegawa mati. Monggo aku wis diweling aja nganti sombong ngumpuk, manggan mentalan. Lah kok dadi aku kewetu ucapku kok kaya mengkono mau nganti wekasan dadi srana uncating Wahyu Cakraningrat. Waduh mati aku. Lah kok ora ana gunane nggonku tapa pirang-pirang dina. Wis entuk wahyu kok wahyune mlayu. Cakraningrat kowe aja mlayu, kowe momong karo putra Ndarawati. Sesembahan kula penembahan madu bronto ing pertapan Wringin Putih
Mboten kados dinten menika panjenengan ketingal jugar anggenipun lampah tapa brata. Monggo pendak-pendak kula ajeng sowan kepingin sak pejagong kemawon dadak ngentosi sasampunipun penemban Madu Branta jugar saking anggenipun tapa. Lah ibarat nek ngono iki mujudake suwijining kanugrahan Pak iso sak pejagong karo penemban Madu Branta. Mula napa sing dikersake Bapak ajeng disuwunke prisa ya matur mawon. Kula niki jane mung ajeng nyuwun prisa. Kathah cantrik manguyu jejanggan, indung-indung ngulu guntung. Sing sami suwita ngersanipun penemban Madu Branta. Manahipun sami kepi-kepi lan kumajelu kepingin nampi wejanganipun penemban Sang Madu Branta nanging sampeyan sang penemban tabri anggenipun manembah tabri anggenipun tapa brata mboten kendhat anggenipun lampah semedi jugar anggenipun semedi namung pendak-pendak wanci manembah bedhug ngancik sonten surup sartanipun ngancik dalu wanci enjang gagat raina jugar anggenipun tapa manembah dhateng panguwasaning dat Kang Purwengdat. Niku janjane sing digayuh napa ta penemban? Mastu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Perkara panjang kaku iki sayekti isih ginebeng dening panguwasaning Dat Kang Purwengdat. Apa ta sababe tabri nggonku laku tapa brata apan kepara nyata Kakang Semar ana suwiji-wiji ingkang ndak suwun saka panguwasaning dewa. Enggalot rawuh ana ing pertapan Wringin Putih satemah kelakon panjangkaning Madu Branta Kakang Semar. Semareka den prayetna samuniris eka balik titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ngaten to iya Kakang Semar mula sing gedhe pangapuramu yen to aku durung bisa sak pejagong lawan Kakang Nayantaka malah gandeng samengko wis ngancik meh gagat Rahina Kakang Semar. Aku tak manembah marang purbaning Wang Mahanasa sawise kuwi tak nerusake nggonku laku tapa brata. Mbok menawa ora suwe meneh Jawata bakal ngudanani apa kang dadi panuwuning Madu Branta ing Wringin Putih Kakang Nayantaka. Monggo mawon berkah. Mastu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Ora pati nduga mono. Mrucut saka regemengane Sang Pandya Bathari Durga kekalangan Malaya Ngidriwana Krendayana. Ora ana ingkang bisa narik marang kawigatening cakraning rat kejaba mung sawijining Brahmana anyar katon ingkang muja semedi muja brata ana ing jroning pertapan. Sang Wiku aja kaget aku ingkang prapta sarta aku ingkang hunyang madya padha merpeki kelawan semedining sang penemban. Lamun ndak sawang sekung genya semedi apa ingkang mbok lakoni laku tapa brata sayekti sumingkir saka tumindak kang ora prayoga resik lair lan batin katon cahyamu sumunar saksa dolanang sumundul ngawiyat perbawamu ngebaki jagat penemban dudu sapa-sapa ingkang pantes dadi swarganing cakranirat kejaba mung Sang Madu Branta ulun ingkang minangka dadi utusaning para Jawata amemba kanugrahan kang aran Cakraningrat ingkang bakal momong marang sarirane Sang Madu Branta aja kaget aku mapan sak juga kelawan ragamu penemban Madu Branta. Dalah ilang beburonku manjing telenging pertapan. Monggo bareng aku tambuh-tambuh lawan para cantrik mangu janggan ingkang padha suwita marang penemban.
Iki pertapan Wringin Putih, peparaping Begawan Madu Bronto. Nuwun sewu Raden, panjenengan sinten? Teka rawuh wonten ing pertapan minggah wonten ing pecrabakan tilaring tata krami boten ginakaken unggah-ungguh. Nitik busana ingkang paduka agem panjenengan menika nayakaning Nalindra menapa tasih atmajaning Nalindra pancen kepara nyata. Yen kowe durung tau tatewano karo aku ditepungake, aku putra ing Dwarawati, Atmajendra ing Dwarawati. Satra ing marang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka. Menapa ta sababipun dene paduka minggah pecrabaan mangka tilaring tata krami mesti wae aku ninggal tata krama merga saka apa kagawemu ing sasar susur tumindakmu kowe pendhita nanging saknyatane kowe ngrebut marang kabagyaning wong liya kowe ngrebut marang kanugrahaning wong liya lho mangke rumiyin kula mboten darbe niat ngrebut dhateng kabagyaning tiyang sanes tuwin boten badhe niat ngrebut dhateng kanugrahanipun tiyang sanes menapa ta sababipun dene Raden Samba paring dawuh mekaten ora usah dadak serak Wahyu Cakraningrat ilang manjing angganing Penemban Madu Bronto ayo tak jaluk ayo tak suwun kula boten darbe niat nggayuh kanugrahan namung niatipun wahyu menika ingkang momong dhateng jagatipun Madu Bronto menawi paduka badhe nyuwun monggo kula caosaken nanging kados pundi anggen kula badhe nyaosaken jer kula mboten mangertos caranipun ngedalaken kanugrahan saking raganipun ing abdipun Madu Bronto. Mila kula nyuwun pangapunten Raden paripaksa kula mboten saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawuhaken. Kowe awel ngeculake kanugrahan Kang Aran Wahyu Cakraningrat. Yen kowe awel tegese mung siji srana ing kudu tak tindakake. Menapa srananipun kowe ora iso ngowalake Wahyu Cakraningrat kowe tak pateni wahyu wal saka anggamu manjing angganing Samba aduh Raden sampun tumindak kados mekaten ora sah kakehan gunung tanpa guna parat apa Kang Katon? Pusaka parang Garuda pusakaning Raden Samba. Cujah diadamu sirna margalayu ayu bakal manjing angganing Raden Samba. Nuwun pangapunten. Menawi Raden Samba nuruti dhateng mubal babaling kanepsa ing kados mekaten sumangga kula mboten badhe awel dhateng pejah kula. Monggo Raden kula ngalaken dadanipun ing abdipun Madu Bronto. Malah kula ngaturaken panuwun dene pejah kula dipun sengkakaken dening putra ing Dwarawati Raden Samba inggih Raden Kusuma Kilatmaka. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung saya gempung penggaling Sang Samba. Midhanget aturipun Sang Madu Bronto arkatak ngunus curiga. Ginegem wani ponang curiga asta tengen narsa den tujahake dadaning Sang Madu Bronto kalaning jagat gawaning para dewa. Kaya ana prahara ingkang nempuh Raden Samba kontal kaprabal kendang kapracondang. Ana pendhita ora pangling aku ngoyak wahyu ilang ana ing pertapan kene sawe. Kula Begawan Madu Bronto panjenengan sinten? Putra Nata Ngastina Raden Lesmana Mandra Kurawa. Kumara. Mandra Kumara. Inggih ya. Kowe sapa? Madu Bronto. Ilang Wahyu Cakraningrat manjing anggamu tak jaluk. Monggo Raden menawi panjenengan saged mendhet wahyu kula aturaken tangan kula kekalih. Nanging menawi kula ingkang kedah ngaturaken kados pundi anggen kula badhe ngaturaken jer wahyu mapan angganipun ingkang abdi piyambak. Yen ngono cetha kowe ngowel karo Wahyu Cakraningrat kula mboten awel rasa kokyan wicara. Ak candhak langgo gatheng siramu wahyu wal saka anggamu lakon penjangkaning Lesmana. Inggih kula paman. Ngantos bingung anggen kula ngupaya dhateng lenggahipun Anggir Samba. Kula dipun utus dengkang Rama supados madosi Anggir Samba kasuwun supados kondur wonten ing kasatyan Parang Garuda. Anggir tindak dhateng pundi? Paman. Kula nyuwun pangapunten kesah kula menika mboten kok remen-remen menika mboten. Nuruti dhateng karepanipun pribadinipun Samba menika mboten.
Nanging sabab menapa kisah tanpa pamit dhateng tiyang sepuh. Paman estunipun kula menika nampi sasmita. Sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi bilih kula kapurih ngupaya kanugrahan. Tumunten kula nilar kasatriyan manjing telenging wana. Kula lampah tapa brata paman. Wiladara. Anggir tapa brata. Inggih. Salajengipun salebetipun tapa brata kula sampun kapanjingan wahyu naminipun Wahyu Cakraningrat. Nanging kula nerak pacak nerajang pepacuh. Tegesipun Kula nerak pacak nerajang pewaler. Pewalering Sang Wahyu Cakraningrat. Menawi kula kedunungan wahyu kula mboten kenging ngumuk, mboten kenging sombong, mboten kenging pamer meri drengki srei lan sak piturutipun. Nanging jebul watak menika mboten saged ical. Sekedhik kula menika umuk bilih benjang kula menika badhe nurunaken Nalindra wonten negaring Ndarawati, mrucut ponang Cakraningrat. Mlajar teman kula bujung manjing wonten ing pertapan Ringin Putih mapan angganipun Begawan Madubronto. Nalika semanten kula nyuwun Begawan Madubronto mboten maringaken. Pendhita muda menika kula wau badhe kula pejahi. Nanging kalaning jagat kula dipun seblak barat angin Garuda kendang kapracundang. Paman Setyaki. Wonten dawuh nggih. Kula nyuwun tulung dhateng paman, pendhita menika dipun pejahi paman. Manggremit. Menawi kula mantun mejahi dhateng Brahmana menika, kula ajrih dhateng dedosan ingkang kula sandhang. Waduh, paman menawa paduka mboten ngeman dhateng kula. Menawi kula wangsul mboten pikantuk kanugrahan menika mangke kula badhe lingsem. Nggih. Saenipun Anggir Samba menika wadul dhateng tiyang sepuh panjenengan. Koko Prabu Ndarawati. Panjenengan nyuwun tulung dhateng tiyang sepuh panjenengan Sinuwun Prabu Ndarawati ana tetembungan anak polah bapa keprada. Menawi ingkang Rama mboten belani panjenengan ateges Rama menika mboten tresna kaliyan panjenengan. Oh nggih, Rama kula ingkang sowan Rama. Duna wonten dawuh. Ya dienggo sedih ya kena, ning rak ora kebangetan kaya ngono kuwi to. Aku ngerti kaya ngapa to rasane dene Siadi kelangan Atmaja, kelangan putra. Ingkang Kuswatara Lama ora bali marang kasatriyan Tanjunganom, Koko Prabu. Abimanyu menika anak kula. Kegiatan kula menika dumunung dhateng Abimanyu. Lare ingkang kula deng-deng, lare ingkang kula dama-dama benjang sageta nyambung sejarahipun tiyang sepuh. Iya, aku percaya. Nanging ana tetembungan lelakon kuwi adile ming dilakoni lan kowe tak jarwani ya. Janjane sing sedih ki rak ora ming atimu tok to. Kenging menapa Maduka paring dawuh mekaten. Yen kowe kuwi ora kedunungan rasa sedih, paningalmu kuwi awas kita, awas. Inggih. Nanging gandeng rasamu lagi rusak merga rasa susah. Wekasan paningalmu bawur. Mara ta coba sawangen kanthi permana jati. Pun ngakangku ya ora beda kaya sing tok rasake kok Janaka. Koko Prabu. Menapa ingkang kelampah wonten negaring Ndarawati? Purunanmu Samba, Kusuma Kilatmaka anakku sing tak tresnani lunga saka parang Garuda. Etungane ora beda karo anakmu Angka Wijaya. Inggih. Nanging kenging menapa dene Paduka malah angulari dhateng anak kula Angka Wijaya kosek to? Kewajibanku ki rak dadi pujangganing Pandhawa. Kewajibanku ki rak dadi suwing para kadang Pandhawa. Dadi kewajiban tak dhisikake, mengko yen wis kewajibane ngrampuh, kula warga tak urusi. Mboten kinten bilih semanten katresnan Paduka kaliyan para Pandhawa. Merga pun Kakang percaya kanthi budidaya ngupaya kelawan Abimanyu mau sayekti ngibarate kaya dene. Pun Kakang kuwi ngilem nanging uga ngunjuk toya. Menika tegesipun menapa? Werkudara? Nggih. Jlentehna Gah. Wah, tembungmu angel. Nyilem nanging uga ngombe banyu. Tegese budidaya sawijining perkara ning perkara liyane uga bakal iso dirampungi. Nah, karepmu kaya ngono kuwi.
Parmaduka Kanjeng Koko Prabu wis ta sumarah marang Purbaning Hyang Mahanasa miturut pitunganing pun Kakang iki ora suwe meneh mbuh Samba mbuh Abimanyu wis bakal bali marang negara Ndarawati apa dene Tanjung Anom lah rak tenan to Janaka Marata kowe teko kene Janaka Anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa Samba wonten dawuh saka ngendi nyuwun pangapunten kula menika nilar kasatriyan kula nglampahi tapa Rama. Lah dalah tapa? Inggih. Samba kuwi tapa? Lho, nyatanipun mekaten Rama ketikanipun mboten pitados. Lho, percaya ya mung kok aneh temen. Ing atase kowe ki anak ratu saben dina sing tok lakoni mung seneng-seneng rupian-rupian ngegongake nggone putraning Nata Ndarawati. Lah kok ora kaya sagedhakan iki kowe matur yen tapa? Coba to yen pancen tapa sing tok gayuh apa? Nampi sasmitaning dewa kula kedah gayuh wayu cakraningrat. Lah terus nalika semanten kula tapa wonten ing wana Krendayana Rama wayu sampun manjing angganipun ingkang putra nanging ngoncat malih sebabe krana wayu weling dhateng kula supados kula mboten kenging sombong ngumuk sesungaran adigang adigung adiguna nanging jebul nuwun sewu ketrucut aturipun ingkang putra. Terus wahyu oncat inggih. Terus kula bujung manjing angganipun pandhita muda nami Madu Branta wonten ing pertapan Ngringin Putih. Pendhita kala wau kula suwun wahyu menika mboten dipun paringaken tumuli badhe kula pejahi. Lah kuwi lho. Wong serakah, wong angah-angah ora iso kedunungan wahyu kok ana wong kedunungan wahyu arep tok mateni sirmu wahyune ben manjing anggamu ngono to. Kajeng kula ngaten, lah ora bakal kelakon. Wong kowe mateni pendhita kuwi bakal saya gedhe dosamu, wahyu ora bakal bisa mencok ana ing anggamu merga wis ketabetan dosa mateni pendhita sing ora luput. Ora Bu. Kula atur midhangetaken rumiyin aturipun ingkang putra. Setyaki aja melu-melu Samba kuwi anakku. Oh inggih. Kowe takon goleki Samba wis ketemu ya wis. Rampung ora usah dadak melu perkara iki. Bungkek kecep ndase. Melu-melu. Perkarane bapa karo anak ora usah melu-melu. Terus sirmu ngopo? Kula nyuwun senjata pitulung. Karepmu? Kula nyuwun pados Madu Branta dipun pejahi. Nek aku mateni pendhita mau aku ora saguh. Menawi ngaten Rama mboten tresna kaliyan kula. Lho, tresna wong jenenge wong tuwa karo anak kok ora tresna. Ana tetembungan nek arep gawe muntaping wong lanang ki bedangen bojone, nek bojone dibedang ora nesu, anake bebedanen mesti wong mau nesu. Lah kowe iki anakku mongko kowe dibebeda karo Madu Branta. Aku mesti nesu. Nanging menapa mboten panjenengan mboten kersa mbiyantu dhateng kula rak nganggo hitung-hitung ora sak penake dhewe. Wong tuwa kuwi digelar digulung. Ora mung waton belani karo anak. Ya nek anake bener dibelani, nek anake luput dibelani, apa kaya ngono kuwi wong tuwa sing ora sasar susur tumindake. Ya pokoke ngaten ki mawon. Rama kersa mbiyantu napa mboten gelem. Menawi kersa kula tindak wonten Madu Branta, mangkatku ning Ngringin Putih ketemu Madu Branta, ora kok bakal sikara karo Madu Branta. Ning bakal nitik kaya ngopo to pendhitane lah kok dadi ngedape dadi temen. Sodhe selikur dina piye-piye. Nampa wadule Lesmana Mandra Kumara jare wayu mapan angganing pendhita muda. Kangaran Madu Branta kowe. Inggih. Menika kados Pandya Betari Durga. Iya pancen bener mengkono. Wigatosipun mbelani karo putu Lesmana Mandra Kumara. Ing wayah menika lepat. Kenging menapa panjenengan mbelani dhateng ing wayah ora sakakean gurem tanpa guna. Mbok enake apa ora wayu cakraningrat mboten badhe kula aturaken patobat gigit jangkamu sirna marga ayu kowe. Nuwun sewu menika wonten nalindra ingkang rawuh wonten ing mertapan sinuwun panjenengan sinten? Jagat saningu Bathara wayah Bathara jagat. Bathara. Nggih. Ora memper nek wahyu pancen mapan angganing pendhita muda iki. Dimas uninga apa ora? Wah, aku ora weruh. Sing dak weruh ya mung wujud pendhita muda. Arjuna kula wonten maring adhaw. Kowe rak susah atimu to. Nggo Prabu kasinggihan, Koko Prabu sampun ketingal bingah penggalipun. Krana sampun pinanggih kaliyan pun Samba. Nanging Abimanyu dereng ketingal. Abimanyu dereng wonten. Koko Prabu. Kula nyuwun kanthi sanget jeng ngandika Koko Prabu ngupaya dhateng anak kula pun Abimanyu.
Lah nek blegere pancen dudu anakmu, ning anakmu kok dadak dadi pendhita bareng karepe piye? Pundi? Lho, lah iki apa? Abimanyu anakku cah bagus. Anakku nggih, anakku. Abimanyu. Ya mung kowe sing dadi kekuatan ning wong tuwa. Kowe aja lunga saka Tanjung Anom ya cah bagus. Aku ora iso urip yen to kelangan karo kowe lan ora mbok tunggoni bapakmu. Abimanyu. Nadyan putraku pirang-pirang ora ana ingkang nabet ana ing atine wong tuwa kejaba mung kowe Angka Wijaya Abimanyu anakku. Wonten maring adawuh. Kowe tak kandhani ning aja agol rasamu ya. Nggih. Madu Bronto kae mau sesinglone adimu Abimanyu. Lho. Menapa inggih mekaten ing atasipun Abimanyu kenging pusaka kula kok mboten menapa-menapa. Lah, kuwi tegese kowe sing ora mawas. Abimanyu ampuh dadi pendhita merga dimongi dening Sang Hyang Pikulun asih prana. Ya Sang Hyang Pikulun padha wenang. Oh, mekaten Rama. Ya. Mula kowe ora usah gelo. Kowe ora usah kagol-kogel kagelan pikirmu. Pun Rama bakal sumpah. Pun Rama janji. Sesuk yen dewa mudhunake kanugrahan, mbuh apa wujude, jenenge apa, ning waton kanugrahan. Upama trep lan pas sira nggayuh kanugrahan, tak gayuhke, tak paringke kowe. Ning aja cakrane rat. Kuwi pestine Abimanyu Samba. Nendi Sakai? Wangune kagol pikire Werkudara. Wah. Tak oyake lakone bali ning Parang Garuda. Aja. Pancen keparenging Jawata, aku wis winisik ana lelakon liyane ingkang magepokan kelawan Samba. Wah, ngono iya. Ya wis yen pancen kaya ngono aku manut Kresna kakangku. Rantak-rantak Kurawa kae. Singkirke. Gagal maning son, gagal maning. Ora nrimake wayu cakrane ra diboyong Abimanyu. Jaluk Paman Werkudara. Baliya cah bagus. Aku mau bali. Aku sing balekke. Seru banget. Nika cangkeme duwer. Wah, ngeget-geti. Anggere wis rampung rak senenge Raja Majang. Iya, Semar. Nggih. Pun paripurna cariyosipun Den. Ya, tumedhaking wayu cakrane Radyasta sarta tinampi ingkang putra Ndara Abimanyu. Kok dadi? wah. Alon bae. Niku dadi pratandha nek ingkang putra Ndara Abimanyu menika pancen satriya ingkang kiyat nurunaken sejarahing Nalindra. Ya, Mugi-mugi lestari widodha nir ing sambikala. ya. Purwa madya wusana sampun paripurna wiwit purwa madya ngantos wusananipun. Anggen kula ngaturaken pasugatan menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten jer kula namung menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Ugi kanca-kanca rombongan kula Gareng Petruk Bagong anake Petruk anake Gareng putune Bagong putune Petruk putune Gareng. Anggenipun ngaturaken pasugatan ugi kirang mranani penggalipun kula nyuwun pangapunten. Ya, Semar. Sapengker kula mugi-mugi mriki tansah pinayokaning katentreman, kinayomaning karaharjan, kerukunan, bagas kewarasan
napa sing dijangka isa kasembadan wilujeng waras dayanipun semanten ugi kula nyuwun pamit nek enten lepat nyuwun pangapunten Gendara.